ya paling ming juga kon saweran mau to. Matamu weruh ra iki lho. Apa to? Wis bukaan tas. Lah sing kon saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho. Lho kah banget lho. Ora nganggo dit mau to. Tuadake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radine padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon ngekeki sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sentuk amplop kok dadak akeki. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Lah, Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lu akeh lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi akeh yang do meri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa? Prastiwi gedhek kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lho, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwatir. Pira? Wis sak karepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Iya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi cengok kene Mas Grobak.